Kok muat nganten nyapa? Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Sal, kalau nyapa kae? Nyapa kowe? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Sal, kayak ngene iki lho. Lah iki mau apane iki? Iki wedak larang lho, iki nyapa mau apane? Masalah wedak sak pirang-pirang. Kowe kok ya meneng to Sal, Sal. Ki lho entek ki lho. Wedak sak mene kentek iki jawamu mau nggae piye iki? Lek duwek mong iki mau nggae apa iki? Kok enek ta tandangamu ki? Ki lho delok wedake di nggih medaki sepeda iki lho. Masalah iki jawane piye ngene? Ayo wes stop. Enek sing mau tandangi ya. Kayak ngene iki lho. Wedak sak pirang-pirang. Terus.